kadya jawala boten anyosaken jekaring Sinten Prabu Duryudana kagem kanthi kelawan Resi Danyang Dana. Ingkang manjing sanggar pelandatan nggih sanggar Pamuja Brata. Lukar busana keprabun sami-sami ngrasa busana kabrawanan. Sendhang asta suku tunggal piteker sejati puja sawantah. Meminta kagari gini kang mau kawasa sepatu ageni kagungan gegayuan mundut cahya kang sumungkar wolu pucuke gunung Swelo Giri saged kasembahan pangajapira entos ingkang winursita. Wau sampun kajrosaken sekabat hasta dewa prasasat cegak lampahing para Satapura ingkang arsa minggah dhateng gunung Swelo Giri. Ingkang sampun sineraken kajoblar ing adat Rikadya Rajagaya medal dhateng alun-alun Negari Ngastina. Dene seret dening Tumenggung Sindhu Kringan Klana Jaya Jirata. Dadosaken ribute wong cilik alun-alun Negari Ngastina. Dasar alun-alun kesamut dangu boten den damel olah trigane peperangan. Mila hanite pirsa alun-alun didamel kanca bakah Bandhawa kadya dening gabah interi kandhane wong biru. Ana katon golong-golong mangetan. Ana katon golong-golong manguwon. Ana bendara Kupadi kawula ana kawula Panca Bendara. Wong keplok dari kadya bedaya. Kumpulnya kejali gubladang ing kereta derengeng turungga bledosing serat tambul droduk jidar pating jumanggul sulit pating daluwing andadosaken ributing alun-alun Negari Ngastina. Kocak Sinten ingkang sampun den prawasa sekabat hasta dewa den objok sagung para Satupura tandare kadya dening tandrene Solong kang mlebu geni.
ladialah keparat kurang tata ya. Anggonmu, wus anggonmu matur lawan Koko Nalendra negara Hastinapura apa gak kananing weruh tak kaya ngopo ana kono kang padha marang sebo ana pepungkuran tumenggung Sindhu kelingan krana Jayajirata. Sapa sing dadi dasar mau kok kurang tata kon kocik kementusmu kon kocik begedutmu kon gak ngerti kaya apa menokane negara Kastina kahanane Satapura jago tawur gak ngerti kaya ya sak karep-karepmu sing kok candra sing kok deleng pasuryanku mula bukane nyawang jalma aja didelok jabane blaka najan to kawujudan kowe nang apik bebudenku aku kelan Kanjeng Rama Begawan Kesa sidinge ningno para Sata Kurawa aja kok batik-batutna duweni tumindak tumuju ana teleng gunung Sweragiri aja kok batik-batutna bakal munggah ana pucuke gunung Sweragiri ora bakal kesinungan kanane wahyu utawa cahya kang sumunar utawa kulung niku mau burung munggah nur isor ae pangke ceplok rupane. Apa maneh kok munggah ana gunung Sela iki? Ila dialah. Sekabat Hastadewa. Dikaya ngopongno siramu tetekanan dadi peparang. Para sataka nderekne Kanjeng Sinuwun Koko Nalendra Sang Prabu Duryudana ana kene bakal bali anamu aran Dewara bakal mati ana alun-alun negara Hastina kene ila dialah wong ngeleno kanthi becik kok diterima malah dadi padudon kok dadi pasulayan ya papan jono corek lebumi atulis menakura tak eno gak kenek bahasan budiyo tak sebar dari ngamuk tak kembali rawi-rawi bakal tak lantas malang-malang bakal tak putuk sejago tu tidak mati mergo aku siramu sekabat Hastadewa ya anggar bener
Pancen kang hasta dewa ora kena tak elingno. Dudu tumenggung Sindu lingan krana Jaya Jirata. Jajal. Gawe gending tak jogetane. Aku sing bakal baboki siramu hasta dewa.
samura jangganira kebundir-bundir jangganira kaseser ing yudha klana Jayajirata kebangsan memangsan kelawan sekabat Hastadewa prasasa dereng dibek kulit anyam piyambake mundur saking palagan mundur ananging boten krana mundur kalah mundur ananging pados papan sing jembar piyambake prasasat kemutan Kanjeng Ramanira Begawan Sempani Dewa sinten sejata sing Jayajirata menika dumadi saking kuliting sena menawi wonten kandha lakon sena bungkus Gusti Lesmana sena ingkang lair awujud bungkus prasasat 8 taun boten saged pecah bungkus menika sekabeh pusaka sekabeh sanjata menika boten saged ateges madal boten saged pecah bungkus boten kenging kersane jam pandung wonten prasasat wonten satu kawontenan awujud iman ateges wujud gajah ingkang pinaringan gajah Sena ngidak-idak bungkus kala bungkus pecah mila ponang jabang bayi dipun wastani Bratasena Brata majaning lelaku tapa 8 taun wonten alam-alam bungkus Sena gajah Sena ingkang idak saged pecah bungkus kala bungkus Sena kapundhut lan Sang Hyang Bathara Narada dan betul ngambah jumantor dan andhapaken wonten dhisike Bengawan Semini Gondol. Wonten kawontenaning Begawan Sempani Dewa ingkang prasasat sampun kala-kala 10 taun boten dipun paringi omongan. Mila piyambake nyuwun dhateng Dawata supados diparingi omongan. Bungkus dan andhapaken dhateng pangkone Begawan Sempani Dewa. Sanalika bungkus dan sini dikara kan Begawan Sempani Dewa wujud jabang bayi kang pekih kambrane dipun paringi nami Jayadrata Jayajirata dan beto kundur wonten madyaning pertapan Dewa menika dasar wiwit alit putra-putrane Begawan Sempani Dewa saking Depok pertapan Giri Sabda. Mila wiwit alit piyambake tansah lumban wonten jagating ilmu guna kawijayan lepas saking dumadi. Nalika Juwita derek wonten negari Ngastina. Jayajirata menika prasasat pasuryani boten sami kalih Wadyabala Satakurawa. Samine kadadene para kadang Pandhawa awit dumadi saking bungkusin sigra piyambakipun Purwa Darsinani Lampan nate kawedhan Ramanira Begawan Sempani Dewa wujude ngelmu panebuhan sawetawis sendhak asta tuku tunggal tuwi baban Yara Sanga sampun ngongsi kawedhan ing lesan. Lah dene umpama ana pangrungu aja dilungu, umpama ana pangambu aja diambu. Umpama ana pandulu aja didulu. Sigra rinapang aji mantranira. Bismillahirrahmanirrahim kundat-kundat yen ingsun angrapal ajiku aji panebuhan. Allahumma dat gumilang tanpa sakan Allahumma dat gumilang tanpa enggon layak liyep ing ngaloyuk inna lakopat wato iya lakopat kamu bilang sir berkat sir kuat sir teguh kelawan sir iman kena
aji paneguanku ana wetan ragaku ana kulon. Lah dene kula aji paneguanku ana kidul ragaku ana sisih lor. Sira aji paneguan ngumpul dadi sawiji ana hangga suwe aku duweni satru parang muka. Sekabat Hasta Dewa kebantang sirna. Dadi siramu ora bisa nyerah sekabat Hasta Dewa kelakon tak buat ajal kapulyanmu. Yo aku sejatining gun. Jaya Jira Trinambar aji paneguan. Sumrambah dhateng raga ragane Jaya Jirata. Gedhekaken daya kiyatan kringet dedelewelan sak jagung-jagung gedhene. Kira Jaya Jirata mandulu kaotan sekabat Hasta Dewa. Katon sak prita jinuput Hasta Dewa. Jajal andien sawetara nek kaya ngono. Au. Jan nggih kawontenane sekabat Hasta Dewa. Tengeriku panggrahi to piyambak umpama tak pateni Kurawa 100 cacahe kaya dene suwe pijet wae ngranti. Lah nang dosa ku apa? Kalungkutane Kurawa apa nyok tak elingno gak gelem kok bocah tak pateni. Ya kaya dek aku ora begawan kesawa sing dikelingno wong sing gelem kudu dielingno. Ana kaya ngono. Jajal apa sing bakal tumeka, sing bakal tumiba ana ing ragaku. Tumanduk para sata Kurawa.
sekabat asta dewa sak nalika akrapal aji tulak sekolah balik ditanjakaken lan sagung para Satapura ingkang sampun gebyur ing prayudan. Bismillahirrahmanirrahim. Kundat niat ingsun akrapal aji tulak sekolah balik. Allahumma asra wa wali lamun tumeka aja bakal tumeka. Lamun tumeka aja bakal tumeka. Ilmu apa jasad apa ae sanjata apa ae. Kang tumiba ana radhaku lamun tumiba di ana ing pasaran paing aja eling. Tiba kono Jakarta tiga wago aja mrene tiga piwun liwato. Lamun tiba legi aja wani sing karo gendak lan aku sejati lasi Adam. Ya aku sejati gurune Adam. Durga geni durga mangsa kawasya padha suminggao. Sengkala saka wetan kidul lor balik nak ajal kamulyanmu. Sengkala sisa kan isor dhuwur balik nak ajal kamulyanmu. Sengkala sisa geni saka angin saka geni saka swasana saka lemah kabeh balik nak ajal kamulyanmu. Ya aku sejatining guru. Kocap tanpa dendrengo soto grobot anyu ngurupi ini kalau kenani sekabat asta dewa akrapal aji tulak sengkala bali soto gro satus gebyur arsa prawasa kawotenaning asta dewa sakjane kemecicat kadene babatan paling para soto Kurawa. Maju bisa kebelah bisa apa-apa yang penting bayaran aku Soto Kurawa ingkang diimutaken Rama kaputra bangsa matur.
kados pundi napa? Ah, Pak Sukarno. Menangkan soto karo kabeh padha keplayu. Siramu klanipun bapa nak sing munggah ana pucuke Gunung Swelogiri. Monggo Rama gawe kula dherekaken Rama. Ayo nak loro Rama. Anyrosaken wonten negari Batanawa kawarsa negari Kamarta. Pramila kawutaning Sina Prabu Kuntadewa ngempalaken sagung para kadang Pandhawa. Piyambake binampi sastra taring Jawata sok sinten ingkang saged mundhut cahya kang sumunar wonten pucuke Gunung Swelogiri menika bakal prasasat dadi ratu petung temurun benjang ing tembé. Lah dening Rejuna boten sranta nilaraken Kang Raka Kuntadewa saknalika medal brosot saking negari Ngamarta anyung rumi lampah piyambak arsa minggadaken Gunung Swelogiri mampir dhateng Lampis ngajak para kawan jimat Semar Bagong Dalabisut. Mila kawenaning Semar tansah mangu-mangu piyambaking tansah nyawang wonten ing pegungkuran lakon apa kok ana sekaya ngene apa dene lakon sing kapungkur duk nika semanten